Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimallahu taala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa afad 'alaina min barakatihi amin. Qala Allah taala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم utawi saksine antarane sira kabeh. يا أيها الذين eling-eling wong ake amanu kang bodho iman sapa alladzina. شهادة بينكم utawi saksine antarane sira kabeh. Ay syahadatu ma tegesi saksine barang bainakum kang tetep ing dalem antarane sira kabeh minat tanazu'i saking perselisihan minat tanazu'i saking perselisihan. Idza hadara ing dalem nalikani arep teko ila hadara ing dalam nalikani arep teko tegese hadara itu ya fi'il madhi tapi maksudnya di sini orang yang mau mati ya sudah tanda-tanda kematiannya sudah dekat jadi koyo-koyo wis mati nah, mulane nganggo ini fi'il madhi jadi kan wong sing wasiat kan durung mati ora mungkin wong wis mati terus wasiat ora mungkin. Jadi idza hadara menggunakan fi'il madhi karena menunjukkan orang itu betul-betul akan mati ndelok apa jenenge keadaan-keadaannya ciri-cirine. Mula di mana ni idza hadara ing dalem nalikani arep teko ahadakum ing salah siji ne sira kabeh. Apa al mautu mati? Ai ila zahara tegese ing dalem nalikane wis muncul wis nampak sudah nampak li ahadikum kadwe salah sijine sira kabeh apa amaratu wuqu'il mauti pira-pira tandane terjadine kematian tumibone kematian. Apa amaratu wuqi'il mauti pira-pira tandane ciri-cirine tumibane atau terjadine kematian. Hinal wasiyah. Rupane nalikane wasiat. Sun. Hinal wasiyati rupane nalikane wasiat. Wa hadza utawi ikilal lafal hina iku badalun badal min qawlihi saking dawe Allah ila hadara li anna zamana hudurul mauti krono satemene waktune temokane mati huwa ya zamana hudurul maut iku zamanu hudurul wasiyati zaman teko mongsone wasiat iku zamanu hudurul wasiyati zaman teko mongsone wasiat
Fa'urifa mongko den weruhi apa dalika zamanu mongkono-mongkono zaman bihadainil amraini kelawan ikilah perkara loro. Bihadainil amraini kelawan ikilah perkara loro alwaqi'aini kang tumibo karoni bihi ing dalem zaman. Ai asyhadatu tegese saksi almuhtaju kang den butuhaken apa ilaiha syahada inda musyarafatil mauti ing dalem nalikane marki mati. Inda musyarafatil mauti ing dalem nalikane mendekati mati. Syahadatu bainikum iku isnani wong loro saksine wong loro dawa adlin kang adil karoni mingkum saking sira kabeh. Ai min ahli dinikum tegese saking mingkum saking sira kabeh. Ai min ahli dinikum tegese saking pengikut agama sira kabeh padha-padha wong Islami. Ya ma'asyarul mu'minina he golongani piro-piro wong mukmin. Jadi ora kudu dari keluarga, tapi podo-podo wong sing iso dipercaya, wong sing adil, podo-podo Islami. Atau neka Islam au akharani otawa wong lanang loro liyo min ghairikum saking saliyane sira kabeh. Au akharani utawa wong lanang loro liya min ghairikum saking sakliyane sira kabeh. Tegese sakliyane sira iku sapa? Ay ghairi adilain tegese wong kang ora adil karone min ghairi ahli dinikum saking sakliyane pemeluk agama sira kabeh. Mbok wong Kristen mbok sapa nek gak ana. Nek ana wong Islam nek pas lunga-lunga lho Amerika ndi sing wong Islam terus arepan mati piambeke nyampengin mati wis golek saksi loro. In antum lamun utawi sira kabeh. In antum lamun utawi sira kabeh iku dorobtum lunga sira kabeh. Manane dorobtum ora mukul tegese aisa fartum. Lah manane dorobtum di sini sabartum tegese lunga sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Fal adlani mongko utawi wong adil loro. Fal adlani mongko utawi wong adil loro al muslimani kang muslim karone salihani kang saleh karone kang patut karone li syahadati maring dadi saksi fil hadhari ing dalam tingkah omah iku salihani ngono. Fal adlani mongko utawi wong adil loro al muslimani kang muslim karone iku salihani patut karone li syahadati maring dadi saksi fil hadhari ing dalam tingkah omah tegese ora lelungan was safarilan lelungan. Wa syahadatu ghairil muslimaini utawi kesaksiane sakliyane wong Islam loro iku la tajuzu ora wenang apa syahadatu ghairil muslimaini illa fi safari kejaba ing dalam lelungan dalam kondisi terpaksa gak ono liyane ya wis sing ono ae mas yo gak Islam. Fa asabatkum mongko mikenani kum ing sira kabeh apa musibatul mauti musibah kematian. Ai fa hadarat tegese mongko teko ainakum ing dalem sandinge sira kabeh apa alamatun nuzulil mauti tanda-tandane temurune mati. Apa alamatun nuzulil mauti tanda-tandane temurune mati. Wa hadza utawi ikilah qaul iku bayanu mahalli jawazil istisyadi
nerangaken panggonane olehe amri saksi amri nyekseni bi ghairil muslimina iku bayanu mahalli jawazil istisyadi nerangaken panggonane olehe diperbolehkannya mengambil saksi bi ghairil muslimaini kelawan sakliyane wong Islam loro. Tabisunahuma nahan sira kabeh huma ing syahidaini. Tabisunahuma nahan sira kabeh huma ing syahidaini ay taqifunahuma tegese mandegaken sira kabeh tegese nahan nyetop ya tahbisunahuma nyetop sira jolungon dhisik oh sampean saksi nyakseni iki lho engko nemarine salat sampean aku tak jaluk kesaksiane sampean jare wong iku mau mati sampean sing dadi saksi aja lungon dhisik kene nyaksiaken dhisik ngomong ay taqifunahuma tegese ngandeg sira kabeh nahan sira kabeh nyetop sira kabeh huma ing syahidaini li tahlifi krono arai sumpah krono arai sumpah mimba di sholatil asri saking sakwise sholat asar kamas tahlafa kaya oleh ngalap sumpah kamas tahlafa kaya oleh mengambil sumpah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'daha ing dalam sawise sholatil asri ba'daha ing dalam sawise sholatil asri wa jami'u ahli al-adyani utawi sekabiane pemeluk piro-piro agama semua pemeluk agama iku yu'azimuna podo ngagungaken sapa jami'u ahli al-adyan iku yu'azimuna podo ngagungaken sapa jami'u ahli al-adyani hadzal waqta ing ikilah waktu wa yadhkuruna lan podo zikir sapa jami'u ahli al-adyan Allah ing Gusti Allah fi ing dalam hadzal waqti wa yahtarizuna lan podo ngedohi sapa wa yahtarizuna lan podo ngedohi sapa jami'u ahli al-adyan anil halafi saking sumpah al-kadhibi kang palsu fayuqsimani mongko sumpah sapa itnani au akharani fayuqsimani mongko sumpah sapa itnani ayyahlifani tegese sumpah sapa ihlani billahi kelawan Gusti Allah inirtabtum lamun mamang inirtabtum la raiba raibun inirtabtum lamun ragu-ragu sira kabeh ai in syakaktum tegese lamun syak lamun ragu-ragu sira kabeh fi sya'ni akharaini ing dalem perkarane wong liya loro saksi fi sya'ni akharaini ing dalem perkarane wong liya loro biqaulihima kelawan ucapane akharaini wallahi rubani wallahi la nashtari biqaulihima biqaulihima kelawan ucapane akhiraini wallahi rubani lafal wallahi la nashtari ora tuku sapa kita bihi kelawan qasam ay bil qasami tegese kelawan sumpah billahi kelawan Gusti Allah ora membeli samanan ing harga ay iwadon tegese ijol yasirun kang sithik minat dunya saking dunya la takhuduhu la nakhudu ay la nakhudu tegesi orang ngalap sapa kita ay la nakhudu tegesi orang ngalap sapa kita li angpusina maring pira-pira awak dhewe kita badalan ing ganti minal qasami saking sumpah billahi kelawan Gusti Allah iwadon ing ijol ing ganti minat dunia saking dunia walau kana lan lamun ono apa iwadun iwadu walau kana
walau kana lan senajan ono apa iwat iku da qurba walau kana lan senajan ono apa iwat iku da qurba iki la wong kang parek ay walau kana tegese lan senajan ono apa dalikal iwat mongkono-mongkono ijol aliasiru kang siti iku hayatal dil qurba nguripi kerabat minna saking kita iku hayatal dil qurba tegese nguripi kerabat minna saking kita ay la nahlifu tegese ora sumpah sapa kita billahi kelawan Gusti Allah atas nama Allah la nahlifu kadibina hale wong kang lali bina hale wong kang bodoh goroh li ajlil mali krono arahe bondo li ajlil mali krono arahe bondo wala naktumu lan orang ngumpetaken wala naktumu lan orang ngumpetaken sapa kita syahadatallahi ing kesaksian maring Allah ay la naktumu tegese orang ngumpetaken sapa kita asyahadata ing kesaksian allati amara kang perintah na ing kita sapa Allah Gusti Allah bi iqamatiha kelawan negakaken kelawan jumenengaken syahadah wa izhariha lan mertelakno asyhadah wa izhariha lan mertelakaken syahadah inna satmene kita idan ing dalem nalikane idan ing dalem nalikane naktumu syahadatullah inna satu menekito idan ing dalam nalikane naktumu ikula minal athimina yaktine setengah saking piro-piro wong kang berdosa ikula minal athimina yaktine setengah saking piro-piro wong kang berdosa ay inna tegesi satu menekito iku ing katamna lamun ngumpetaken sopo kita menyembunyikan sopo kita menyembunyikan sumpah ha ing syahadah hina idin ing dalem nalikane hina idin ing dalem nalikane amaronallahu ta'ala hina idin ing dalem nalikane amaronallahu ta'ala bi iqamatiha kunna inna in katamna kunna mongko ono temen sapa kita kunna mongko ono temen sapa kita iku minal asina tengah saking pira-pira wong kang maksiat wa in usira mongko lamun den tingali wa in usira mongko lamun den tingali apa ala annahuma ing atase sak temene akhorani iku istahaqqa ngehaki sapa akhorani isman ing dosa aifa in hasolatu kasih mongko lamun hasil apa al itila'u ningali melihat badama halapa ing dalam sakwise oleh sumpah sopo al wasiyani wong loro kang den wasiyati sopo al wasiyani wong loro kang den wasiyati annahuma satu meni al-wasiyani iku istahaqqa berhak sapa al-wasiyani hinsan ing nerjang fil yamini ing dalem sumpah bikadibin kelawan goro fi qawlin ing dalem ucapan wa khiyanatin lan khiyanat bi malin ing dalem gese ucapane bohong atau bondone dudu sing di wasiyati wa khiyanatin lan khiyanat fi malin ing dalem bondo fa akharani mongko utai wong liya loro iku yaqumani manggon-manggoni sapa akharani maqamahuma ing panggonane maqamani iku yaqumani fa akharani mongko utai wong lanang loro liya wa akharani mongko utai wong lanang loro liya iku yaqumani manggon-manggoni menempati sapa akharani maqamahuma ing panggonane akharaini maqamahuma ing panggonane akharaini ay maqamus syahidaini tegese panggonane saksi loro alladzaini rupane wong lanang loro huma kang utawi alladzaini iku min ghairi millatihima sakin dudu
pemeluk agamoni min ghairi millatihi masakin dudu pemeluk agamoni akhoroni di anak akhoroni anak akhoraini nah kudu jelas apa rujuk domir-domir minalladina saking wong ake itahakko kang haki alihim ingatasi akhoraini sopo al-ulayani alaihim ingatasi akhoroni sopo al-ulayani wong kang sopo al-awlayani sopo al-awlayani wong kang luwi utomo karone sopo al-awlayani kang luwi utomo karone bil yamini kelawan sumpah wa bil malilan kelawan bondo awil akrobani oto wong kang par karone ilal mayiti maring mayit al-warisani kang maris karone al-warisani kang maris karone lahu maring akrobani wal-awlayani utawillah wal-awlayani iku imma badalun anakalani badal min akhoroni saking lapal akhoroni au minad domiri utawa saking domir alladhi fi yakumani kang tetap ing dalam lapal yakumani alladhi fi yakumani kang tetap ing dalam lapal yakumani au sifatun utawa sifat li akhoroni kadwe lapal akhoroni indal ampasi munggu imam abbas li annan nakiro takrono satu meni isim nakiro li annan nakiro takrono satu meni isim nakiro iku ila takoddama ing dalem nalikan niwis disi apa dikruhan nutur nakiro summa u'aida mongkon luli keri-keri dan baleni alaiha ingatasi nakiro apa al-dikru apa al-dikru nutur sorot mongko dadi apa nakiro iku ma'rifatan ma'rifat au khabarun utawa khabar limubtada'in kadwe mubtada' makhdufin kang den buang wahada utawi ikila imma badalun wahada utawi ikila imma badalun iku alal qiraati miturut ingatasi qiraat al-masyhurati kang masyhur lil jumhuri kadwe jumhur wa wa utawi jumhur iku utuhiqqa den apa iku utuhiqqa bi dhammit ta'i wa kasril ha'i iku utuhiqqa lafal utuhiqqa minal ladzina tuhiqqa wa wa utawi al jumhur iku utuhiqqa lafal utuhiqqa iku utuhiqqa lafal utuhiqqa bi dhammit ta'i kelawan dhammit ta'i wa kasril ha'i lan kasrohi ha bil bina iklawan dan mabni akun lil majhul maring mabni majhul wa innama musifal angin bersini dan sifati sopa alwaro satu ahli waris wa innama musifal angin bersini dan sifati sopa alwaro satu ahli waris bikaunihim kelawan anani alwaro sah iku utuhiqa din haqi sopa alaihim warata lianna ukrono satu menik lakuan iku lama ukhida tatkalane din ambil apa maluhum bondoni alwarata bakut utuhiqa mongko teman-teman din haqi alaihim ingatasi warata apa maluhum bondoni warata awlikanihim otawa krono anani alwarata iku junia alaihim iku junia din iku junia den tatoni opo den catoni opo alaihim ingatasi warata amma ala qiraati hafsin anapun ingatasi anapun miturut ingatasi qiraati imam hafs amma ala qiraati hafsin anapun miturut ingatasi qiraati imam hafs wahdahu hala subujin hafs wa ya utawi qiraahiku istahakka labal istahakka bifathitai wal ha'i bil bina iklawan dan mabni akanil fa'ili maring mabni maf'ul wa qawluhu mongga utawi dawi Allah al-awlayani iku fa'ilun fa'il lahu kadwe utu istahakka wal ma'na utawi ma'na iku annal wasiyyaini satemene wong loro kang den wasiyati iku annal wasiyyaini satemene wong loro kang den wasiyati alladaini rupane wong akeh dhaharat kang pertelo apa khianatuhuma khianati apa khianatuhuma khianati alwasiyaini wahuma utawi alwasiyaini
iku awla luwi utama min ghairihima ketimbang saking liyani alwasiyaini bisababi annal mayyita kelawan sebab satu menemani mayit iku ayyanahuma nertentu akan sopo mayit huma ing alwasiyaini luwi soyati maring wasiat walamma khonahu lantat kalane khianat sopo alwasiyaini hu ing mayit fi maril warasati ing dalem bondone piro-piro wong kang maris fi maril warasati ing dalem bondone piro-piro wong kang maris soha mongko sang opo ayu kola arab yento din ucapaken opo anal warasata satu mene piro-piro ahli waris iku kota haqqa teman-teman ngahaki alaihima alaihim ingatasi al warasat sopo al awlayani kang luwi utama loro apa al aulayani kang luwi utama karone ay khana tegese khianat fi malihim ing dalam bondone al warasat sapa al aulayani wong kang luwi utama karone bil wasiyati kelawan wasiat fayuksimani mongko mbagi sapa atau fayuksimani mongko sumpah fayuksimani mongko sumpah payung simani mongko sumpah sopo akhoroni ayahadhanil akhoroni tegesi ikilah wong lanang loro lio sopo ahadhanil akhoroni ikilah wong loro kang lio karoni billahi kelawan Gusti Allah biqaulihima kelawan ucapani ahadhanil akhoroni la syahadatuna ahakku min syahadatihima la syahadatuna yaktine utawi kesaksian kita la syahadatuna yaktine utawi kesaksian kita iku ahaqqul luwih bener iku ahaqqul luwih bener min syahadatihima ketimbang saking kesaksiane akharaini min syahadatihima ketimbang saking kesaksiane akharaini ay wallahi tegese Gusti Allah yaminul muslimina yaktine utawi sumpahe piro-piro wong islam la yaminul muslimina yaktine utawi sumpahe piro-piro wong islam iku astaku luwih bener wa ahaku lan luwih berhak bil qabuli kelawan den trimo wa ahaku lan luwih berhak bil qabuli kelawan den trimo min yaminin nasroniyaini ketimbang saking sumpahe wong nasroni loro wa ma'ta daina lan ora lacut sapa lan orang lewati batas sapa kita wa ma'ta daina lan orang lewati batas sapa kita aima tajawazna tegese orang lewati sapa kita alhaqqa ing perkara kang hak ayuma tajawazna tegesi orang lewati sopo kita al-haqqa ing perkara kang hak bima ing dalem barang idda'ina kang ngarani sopo kita idda'ina kang ngarani sopo kita wa fi talabil mali lan ing dalem golek lumri bondo wa fi nisbatihima lan ing dalem nisbatakan wa fi nisbatihima lan ing dalem nisbatakan nisbatakan wabi nisbatihima lan ing dalam nisbatakan akhara ini ilal khianati maring ini khianat inna satu menekito idan ing dalam nalikane i'tadaina idan ing dalam nalikana ing tadaina ikula min zalimina yaktine setengah saking pira-pira wong kang zalim ay inna tegese satemene kita iku ini tadaina lamun nglewati batas sapa kita bidzalika ing dalam mungkono-mungkono bidzalika ing dalam mungkono-mungkono talabil mali bidzalika ing dalam mungkono-mungkono talabil mali kuna mongko ono temen sapa kita iku minal zalimina setengah saking piro-piro wong kang zalim piro-piro wong kang nganiyoyo iku minal zalimina setengah saking piro-piro wong kang nganiyoyo
ang busaum ing biro-biro awak dewi ni al-zalimin biikbaliha kelawan biikbaliha kelawan kelawan madepaken ang busaum lisuktillahi maring bendune Gusti Allah Ta'ala wa azabihi wa tapakolan sepakat sopa al-mufassiruna biro-biro ulama ahli tafsir ala anna sababan nuzuli hadihil ayati ingatasi satu menit sebab temurune ikilah piro-piro ayat iku anna Tamim bin Aus satu menit Tamim bin Aus ad-dari wali yabna badda lan adi bin badda wakana lan ono sopo Tamim lan adi wakana lan ono sopo Tamim bin Aus lan adi bin badda iku nasroni yaini wong nasroni loro wa ma'ahuma lan iku sertani wa ma'ahuma lan iku sertani Tamim lan Adi Budailun utawi Budail bin Abi Maria maula Amr ibn al-As kang dadi bekas kaulone Amr bin As maula Amr ibn al-As kang dadi bekas kaulone Amr bin As wa kana lan ono sapa Budail iku musliman wong Islam muhajiron kang hijrah kharaju metu sapa kharaju metu sapa Tamim bin Aus Adi lan Budail kharaju metu sapa Tamim bin Aus Adi lan Budail wong telu iku metu ila Syami maring Syam litijarati krana perdagangan litijarati krana perdagang balamma qadimu mongko tatkala ne teka sapa Tamim Adi lan Budail asyama ing syam marido mongko sakit sapa Budailun Budail marido mongko sakit sapa Budailun Budail pakataba mongko nulis sapa Budail kitaban ing surat fihi iku tetep ing dalem fihi kang iku tetep ing dalem kitaban nuskhatu jami'i mimma utawi tulisane sekabiane barang dalam surat itu isinya ketika aku pergi ke Syam, saya membawa ini ABC disebutakan barang-barang iku dalam isi suratnya itu. Ya bihi kang iku tetep ing dalam kitaban nuskhatu jami'i ima utawi tulisane sekabiane barang mau kang sertane Budail. Wa alqahu lan ngunjalaken sapa Budail hu ing kitaban. Bima ing dalem barang bainal akmisyati kang tetep ing dalem antarane piro-piro kain diuncal nono dure kain-kain tapi di situ lah engkau dengan harapan engkau sewaktu-waktu lah ono sing buka lo tulisannya ono aku lungo ning Sam harapan mati wasiat aku nggawa iki poin ABCCC lah terus walam yukhbir lan ora nyeritakan sapa Budail walam yukhbir lan ora nyeritakan sapa Budail sahibaihi ing kanca lorone Budail rupane wong Nasrani loro iku mau Tamim lan Adi bidzalika kelawan mungkono-mungkono kitaban thumma ausa mongko nuli keri-keri wasiat sapa Budail ilaihima maring Tamim lan Adi wa amarahuma lan perintah sapa Budail huma ing Tamim lan Adi aku iki engko nek aku mati iki tulung kekno barang-barangku iki nggone ahli warisku si fulan-fulan wa amarahuma lan perintah sapa Budail huma ing Tamim lan Adi ayyadfa'a ing arep yento maringaken ayat fa'a ing arep yento memberikan sapa Tamim lan Adi mata'ahu ing bondo dagangane sapa iku mau Budail diserahkan ila alihi maring keluargane Budail wis wasiate ngono wa mata lan mati sapa Budailun Budail wa akhadha lo khianat nih wong loro iku khianat ba akhadha mongko ngambil ngalap sapa Tamim lan Adi min mata'ihi saking bondo dagangane Budail ina'an ing wadah
wadah min fiddatin saking perak, min fiddatin saking perak, bihi iku tetep ing dalam inaan. Salah sumi ati miskolin utawi telungatus miskol mangkusan haleden ukir bidzahabi kelawan emas, mangkusan haleden ukir bidzahabi kelawan emas. Nah, dicukup iku wadah iki sing ana duit 300 miskol iku. Faqala mongko ngucap sapa? Faqala mongko ngucap sapa Tamim lan Adi? Lanadri orang ngerti sapa kita almata'a ing bondone budhel. Lanadri orang ngerti sapa kita. Walladhi utawi barang, walladhi utawi barang dapat akan nyerahaken sapa budhel. Ilaina maring kita iku dapat nahu wis nyerahaken. Mbok iki pokoke barang-barange budhel, bondo-bondo dagangane wis tak serahno kabeh. Padahal dhek khianat, ana sing dicupuk, wong loro iku njukuk. Walladhi utawi barang dapat akan nyerahaken sapa budhel ilaina maring kita iku dapat nahu wis nyerahaken sapa kita hu ing alladhi ilaikum maring sira kabeh. Barabau mongko lapor sapa aluhu, barabau mongko lapor sapa aluhu alwaqi'ata ing kejadian ila Rasulillah maring Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala mongko nurunaken sapa Allah Gusti Allah. Lah wong loro iku mau sing khianat ora ngerti bahwa sesungguhnya budhel nulis surat ditaruh diuncalno ning dhuwure tumpukane kain-kain. Nah, akhirnya kan diwoco karo dulure. Wo, tibae ana sing gak diserano. Laporno maring Kanjeng Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu al-ayata nurusna sira ing ayat walamma nazalat lan tatkalane temurun. Apa hadhil ayatu ikil ayat shalla. Mongko salat sapa Rasulullah. Sallam mongko salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al asra ing asar wada'alan nimbali memanggil sapa Rasulullah. Wada'alan nimbali sapa Rasulullah. Tamiman ing Tamim wa Adiyan lan Adi. Fastahlafahuma mongko nyumpah. Fatahlafahuma mongko nyumpah sapa Rasul huma ing Tamiman lan Adiyan indal mimbari ing dalam sandinge mimbar. Walamma halafa lan tatkalane wis sumpah, setelah sudah sumpah, nah tapi sumpah bohong. Wallahi saya sudah menyerahkan semua, lah gelem sumpah tapi bohong. Akhirnya mereka sumpah kaya ngono ya dilepasno, diculno. Walamma halafa lan tatkalane sumpah sapa Tamiman lan Adiyan. Khalla mongko ngeculaken, melepaskan. Khalla mongko ngeculaken sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabilahuma ing dalane Tamiman lan Adiyan. Walamma talat, wis suwe zamane, ora kok langsung saat itu kemudian konangan niku ora. Walamma talat lantat kalane wis suwe apa almuddatu mongsone. Azhara mongko ngetokaken sapa Tamiman lan Adiyan al-ina'a ing wadah. Fabalagha mongko tumuka apa al-ina. Apa dalika mungkono-mungkono, apa dalika mungkono-mungkono azharul ina Bani Samin ing Bani Saham. Fatalabuhuma mungko podo nuntut sapa Bani Samin huma ing Adiyan lan Tamiman. Faqala mungko ngucap sapa Tamiman lan Adiyan. Qalistarainahu minhum. Lho iki dudu iki aku tuku dhewe.
dudu termasuk wasiati. Aku tuku dhewe teko budhel. Iku qadistarainahu, teman-teman wis tuku sapa kita hu ing al-ina, hu ing al-ina minhu saking budhel. Faqalu mongko ngucap sapa Bani Sahmin, alam naqul lakum hal ba'a sahibuna syai'an? Faqultu ma la. Faqalu mongko padha ngucap sapa Bani Sahmin, alam naqul ana ta durung ngucap sapa kita, alam naqul ana ta orang ngucap sapa kita lakum maring sira kabeh, hal ba'a ana ta adol ana ta menjual sapa sahibuna kanca kita syai'an ing suwiji-wiji, biyen lan sampean tau tak takoki apa si budel kanca kita iki tau menjual sesuatu kepada kalian. Lah jawab sampean waktu itu, fakultuma mongko ngucap sapa sira loro, la ora tau ngedol apa-apa. Faqala, lho saiki jarene sampean oleh tuku toko si budel, dadi sing di sing bener. Faqala mongko ngucap sapa sapa-sapa Tamim lan Adil, la. Faqultuma la. Faqala mongko, faqultuma mongko ngucap sapa sira loro, la ing ora. Faqala mongko ngucap sapa Tamim lan Adil, lam yakun, ora ono iku indana ing dalem sanding kita apa bayinatun saksi atau bukti. Fakarihna mongko geting sapa kita an nuqirla ing arep yen to ngakoni sapa kita lakum maring sira kabeh. Bakatamna, wong kano saksine apa-apa kok. Bakatamna, ndi saksine ne aku apa ngumpetno. Bakatamna mongko ngumpetaken sapa kita lidhalika maring mengkono-mengkono adamul bai'ah, lidhalika maring mengkono-mengkono orang ngedol. Para ba'u akhire lapor, wong-wong padha lapor. Para ba'u mongko padha lapor sapa Bani Samin al-qisata ing cerita. Dan laporakan ila Rasulillahi malingguti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala mongko nurunaken sapa Allahu Gusti Allah taala qaulahu ing dawi Allah taala. Wa in usira al ayat faqama mongko jumeneng sapa Amr bin al As wal Muthalib Abu Rafi'ah. Wal Muthalib lan Muthalib Abu Rafi'ah rupani Abu Rafi'ah As-Sahmiyani. Fahalafa As-Sahmiyani, fahalafa mongko sumpah sapa Tamim lan Adi ba'dal billahi kelawan Gusti Allah ba'dal asri, pada apa mongko nyerahaken sapa ar-rasulu Rasul sallallahu alaihi wasallam al-ina'a ing wada ilaihima maring Tamim lan Adi, wa ila awliya il majiti lan maring piro-piro waline majid. Wa kana lan ono sopo Tamim ad-dari iku yakulu ngucap sopo Tamim ad-dari ba'da islamihi ing dalem sakwise islami Tamim, sadaqa bener sopo Allah Gusti Allah wa rasuluhu lan utusani Allah, ana utawi insun. Setelah masuk Islam waktu itu gak ngakoni. Nah, setelah masuk Islam lembe ngakoni, ana utawi insun iku akhadtu ngalap sapa insun, mengambil sapa insun al ana al ina'a ing wadah, fa atubu mongko taubat sapa insun ilallahi maring Gusti Allah taala halimahluhur Allah, zalika adna ayatu bisyahadati ala wajhiha أو يخابوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم والله أعلم بالصواب ربي
Ya Allah.